Saudara-saudara dan para hadirin yang berbahagia, kali ini sudah tiba saatnya persembahan kami, acara inti dari keluarga besar Ludruk Sari Budaya di bawah pimpinan Bapak Miskam Suyanto yang beralamat Sekretariat Desa Ngebruk, Kecamatan Poncokusumo, Kabupaten Malang, dan juga didukung sepenuhnya oleh video shooting Setia Rekod dan audio sound system Putra Dewata. Untuk tema pada malam hari ini yang tersimpul di bawah kalimat besarnya Sunan Kalijogo genapnya Wali Songo. Kadipaten Tuban tansah kekurangan sandang karo ning jogene Kanjeng Rama Adipati ora mikirake babar pisan para karo kawula. Jogene nganti mono para kawula dikon pasok glondong pangareng-areng ana ngarsane Kanjeng Rama. Ning kanggone Israil kaya ora mentolo yen dulu anane para kawula kabeh sing tansah kekurangan pak. Sapa maneh yen ora Said sing bakal sabiyantu marang para kawula ing tlatah Kadipaten. Aku ngerti
Kanjeng Rama Adipati Welwatekta ngono kabah perintahing Maja. Ning nek dina iki kaya kanggoning Raden Said ora saruja apa dening pimpinane Kanjeng Rama Adipati sing nindes marang kawulane kabeh. Ya apa carane aku bisa sabiyantu karo kawula. Menawa ing dina iki para sudagar kabeh sing para arep masuk grondong pangarangan walasane Kanjeng Rama nek perlu bakal tak cegat ana satengah dalan nek perlu tak jaluk daya bronone tak gawe nyumbang marang kawula kabeh ing tlatah Tubaning kene. Aku elu kabeh kanca iki. Kaya rejeki gak rono. Kadung teko kaya ngono kae. Saiki awake dhewe sawise ana mancik tanah Pulo Jawa kapale sandar. Saiki sampean tak bagi. Ya apa ya? Ana Jawa Wetan sisih Wetan Kidul. Nang kono cengkeh kopi ora ana sing mulak. Oh, dadi ngono. Regane sik rada miring. Nah, dicum. Bagian wetan dhewe mbako. Nang pesisir wetan. Ya, kono bagiane tan mbako iki ya kono. Apa wayahe saiki wis wayahe panen kono iki ayo ndang diparani rono kok. Ngene lho. Idole kok ora larang. Dagangan iku apa sing laris, apa sing mlaku? Ya, sing ketoke iku kena dipek batine. Kirane oleh bati ya wis Ayo diparani. Ngono. Apa sing senajan dagang? Dagangan iki ya apa iki? Aja kuwatir. Nang kono kok ana bakale sing bakal nada dagangan sampean kabeh iki kok wis ana. Oh, wis ana. Aku wis ana lebone nang kono. Pokoke sampean iki modal kurang kok aja kuwatir. Oh iya. Dadi saling mbutuhno. Endi sing kekurangan modal engko sampean wis bisa asok nyang para petani kabeh. Lek ngono iki Pendeke iki wis ana cekin ya kono wis ya. aja kuwatir. ya apa ayo. Ya wis Ayo ayo ayo. Sudagar sing arep wasok grondong pengarangan ngarsane Adipati Welwatekta to. Yo. Iki aku nggawa dagang. Iki kate njupuk dhuwit nang juragan. Oh, nggo dagangan ate njupuk dhuwit. Yo. Daganganmu ndi? Kaya iki ngerti aku. Wis model apa ae dagangan. Barang ngene. Sembarang ngono rek. Wah, Cengkeh
Ate dituku temenan ya. Wis aja badhe. Oh, juragan gede iki. Ya juragan. Ono gak apa-apa wis. Wis kok aku sing anu ya tetep pisan. Nek potongan ngene iki juragan. Apa kowe? Oke duwite. Mesti iya lagi jujur. Lho, wis percaya lah ora apa-apa. Bola delok wis. Delok kena gak apa-apa. Lu mang oleh mbak titik. Jok. Opo sih? Lho enggak Kowe kene jajan kene. Aku dorong-dorong karo siramu sop. kowe rasa sesuatu sepenting dagangmu tak bayar. Oh, ngono ah. Iya. Ya wis. Yo. Nah, ngono lho. Kok angel temen ora apa-apa penting tak duwe. Ono kedadian sing kaya ngopo nganti awakmu keplayu-playu. Ngeten lho. Matur. Iki ngeten. Lagi kok para sudagar-sudagar kabeh. Niku kula badhe. Badhe dagangan kula sadakan badhe kula sekolahaken. Wonten dalan penyalan niki. Dadi awakmu iki mangsing jelas dibegal wong ana kene. Terus sing begal kabeh wong pira? Senam tunggal. Lah wong siji awakmu wong sakmene kae lek kalah iki kok critane yo. Ngeten kok ini kalah. Dagangan kula sekolahaken. Kula diapusi wonten jala setiap ayu. Oh, sethithik akeh awakmu iki diapusi, dijabung alus di Jolo Sutra. Dikongkon oleh rono barange digawa mlayu. Lajeng wonten Ono sing kene to iku mau. Dadi ninggal jejak wong sing pidro tuwa. Manane barangmu iki ninggal ya kowe. Coba delok kene. Kene. Awakmu ora kena was utawa sumelang. Bab masalah barangmu sing digawa durat moko iki mang. Saiki kowe bali yo. Masalah kedadan sing kaya kene pasrahno karo Ki Demang Gunting yo aku iki. Yo. Yo. Ya, saiki awakmu tak jaluk bali yo. Mengko barangmu bakal bali dhewe, yo. Yo, sambut ngijoli. wis apa jare Ki Demang Gunting, yo. Ya wis kena bali. Nggih, mapan ya. Monggo. Heeh. Sing hati-hati. Nggih. Jagat Dewa Bathara wasaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Kono lelakon sing anyala wedi. Yen tak dulu, yen tak wasi kang teliti kang kaya ngene. Iki ora liya sing punggawaning Gusti Kanjeng Adipati. Mula bukaning tinimbang aku kesuwen ana marga becik ndak lapurake marang Gusti Kang.
Ya wis tak tampa ora liwat pujo pangestuku wae tanpa nono ya. Ning ramane. Dungkap kang angka loro piye bune anggonmu ngayahi kewajiban noto dadaharanmu gawe menyang kabusanan bune. Ngaten ramane. Cak sampun kula nggih menika kasdaharan. Inggih menika sampun rampung sedaya. Ya. Sak wanci-wanci aku bakal dahar wis cumawis. Ya. Pinarakkan prayoga bune ya. Kakang Pati. Kados pundi Kakang Pati anggen panjenengan marak seba wonten ngarsa dalem Kakang Pati. Wonten alangan sabji menapa lampun dalem ngaturaken sembah sukum unjuk. Nggih dalah sesami-sami jenengan ngaturaken sembah pangabekti sampun kula tampi boten langkung berkah pangestu kula kemawon panjenengan tampi. Kok tateh tok kalih mugi kita jimat Kakang Pati. Nggih. Dungkap kang angka kalih Kakang Pati. Kados pundi anggen panjenengan ngayahi kewajiban gegladen kalian para prajurit lan tantomo wonten ing tlatah Tuban ngriki Kakang Pati. Sedaya para prajurit menika boten enten ingkang kecewani jawi para murid-murid menika. Oh, ngoten nggih. Kakang Temenggung. Lho nggih. Kados pundi jenengan marak seba wonten ngarsa dalem. Lha saderenge kula ngaturaken kula kae njuk ngarsa dalem. Nggih. Jenengan ngaturaken sembah pangabekti sampun kula tampi. Boten langkung berkah pangestu kula man panjenengan tampi. Ya nggih kula tampi asta kekalih. Kula cenjang wonten mriku mugi dados sejimat kawula. Nggih, dungkap kang angka kalih sami-sami panjenengan menika nggadahi kewajiban gegladen wonten ing tlatah Tuban mriki lan anggen panjenengan gegladen kalian para prajurit lan tantomo menika napa inggih sampun nyekapi Kakang. Ngeten. Sajane kula gladi para murid kaya mboten enten ingkang ngecirani. Dados sak wanci-wanci wonten mesah saking Lintu Negari panjenengan sampun nyekapi. Nggih, matur sembah nuwun. Mbok bilih menika mangke sampun ngantos wonten ing tlatah Tanjung Anom menika wonten ing Tuban menika mangke boten-boten alangan lir sami kala menapa-menapa. Nggih. Orane wis antara suwe banget ya ta niki. Kaya putramu iki kok ya ora ana sowan yang ngarsaning dhewe iki piye, Bune? Enten ramane. Kula piambake mboten ramane. Lah iya, mestine iki kaya si Joko Said duweni kewajiban ngladi para prajurit lan tantomo luwih-luwih bisa mbiyantu karo wong tuwa. Ning Sowan Gusti. Saderengipun kula ngaosaken sungkem sembah pangabekti mugi kunjuk dumateng Gusti Adipati. Nggih, panjenengan ngaturaken sembah pangabekti sampun kula tampi boten langkung berkah pangestu kula kemawon panjenengan tampi Kakang. Brawan anggen kawula nampi Gusti.
Ugi mboten kantong umpen Gusti Patih kula nyadong duka yen aku ngisih samudra pangabsami nderekaken sugeng Gusti. Iki kados-kados ngagetaken manah kula bab pun antawis dangu Demang Gunting boten sowan wonten ngarsa dalem. Nyadong duka saderengipun Gusti awet kawula nindakaken pakaryan wonten Karang Pardesan ningali para petani sedaya kesami nindakaken nggih menika terdaingkul kawula kula sedaya tansah boten wonten ingkang ngajiwani. Dados panjenengan boten nglirwakaken kewajiban wonten ing tlatah Karang Pardesan. Dawuh Gusti, lajeng kok dadosaken kageting manah dalem panjenengan menika antawis dangu boten sowan kok ing dinten menika karaya-raya sowan wonten miyak pasewakan agung wonten ing tlatah. Saderengipun nyadong duka dumateng Gusti Adiwati awet kula badhe sowan mriki wonten margi kula kepanggih para saudagar ingkang badhe nggih menika asok glondong pangareng-areng dumateng Gusti. Nanging wonten margi nika dipun begal kalian nggih menika Duratmaka Gusti. Para saudagar ingkang badhe sowan mriki menika dipun begal. Nanging kok anyala wedi begal menika nggih menika ninggalaken jejak Gusti. Lirik ninggalaken jejak iki jejak sing piye? Ha niki buktinipun Gusti. Ki Demang Gunting. Dawuh Gusti. Apa sekirane kenek tak percaya apa kang dadi pangucap saderengipun nyadong duka Gusti kula menika nindakaken pakaryan langkung saestu-estu mbok pilih kula menika awu-awu kula sanggup nampi pidana napa ingkang dados kekajenganipun Gusti Adipati kula. Ki Demang Gunting. Dawuh Gusti. Ora-orane wong sing duweni ageman kaya ngene iki mestine isih cedhaking putra Kadipatih. Ning kaya-kaya yen tak galih ora mungguh yen to prajurit Kuto Tamtama ana ing Kadipaten njur nindakake colong jupuk berandal ngeculan sak pinunggalan. Ning nyatane Ki Demang Gunting sowan menyang Kadipaten nggawa barang bukti sing kaya gini. Kowe kena tak percaya. Dawuh Gusti. Upama kowe luput wani kowe tak pidana. Kula sanggup nampi pidana napa ingkang dipun kajenengan Gusti pilih kula menika culika saking nggih menika angger-anggering Gusti. Pinangka kanggo bukti uga pinangka kangge saksi. Coba ratinen ana pungkuran ngono dhisik. Dawuh Gusti. Saderengipun nyuwun pamit. Gusti, Kakang Patih iki Gusti. Punasan nggih panjenengan nembe kemawon wonten ing margi wonten kedatosan ingkang nyoloweti. Bab menika setunggalipun begal rampok lan sapinunggalane menika boten tiyang biasa ning ternyatane malah tiyang ingkang sampun ngagem busana Kadipaten. Lah menika sinten kinten-kinten kemawon kula piyambak gak bingung. Apa karo prajurit?
ora liwat puja pangestuning pun Rama wae tapanono nggih ya. Singgan dawuh kula tampi tangan kali kula petes sajenipun trepung dados jejimat ingkang putra Raden Said Kanjeng. Ya pinter. Orane yen tak deleng kowe sowan nyang karsaning pun Rama kok tansah keringgosan njur keringetmu pating glewer. Mentah saka ndi wae Kanjeng Rama kok bila ingkang putra medal saking Kadipaten Tuban menika duweni para kawula panjenengan wonten ing Karang Desa Kanjeng Rama ingkang tansah saya terus anggenipun garap tetanen wonten ing sawah. Oh ngono. Dadi mentas wae saka Karang Pradesan neliti kahananing wong desa piye anggone olah tetanen. Jaka Said kaya-kaya pun Rama ora percaya karo tumindakmu. Yen ndak deleng kowe wis nalingsir saka ing angger-angger. Jernyatane kowe metu saka ing kadipaten tumindak apa nggih? Ingkang putra mboten tumindak napa-napa Kanjeng. Tenan. Kowe ora nindakake bareng Kang Culika. Mboten Kanjeng. Tenan? Ana kula badhe tumindak ingkang Culika. Inggih. Mboten ateges kula mboten junjung derajatipun panjenengan. Bab iki mentas wae ana salah sawijining wong Karang Pradesan mlebu ana ing kadipaten mung beteke menehi palapuran ora liya kang tumindak brandal ngecumbegal sak liya-liyane ora ana siji loro kajaba putra kadipaten ya Jaka Said ngerti sebab barang buktine ana nggih. Di kowe ora nindakake Jaka Said iki agemane sapa nggih? Boleh ageman kula nggih kodang. Sia. Ning senajan ta ora kok akoni yen to iki dudu agamamu, coba ageman sing kok agem iki jangkep apa ora nggih? Yen tak deleng ya iki isih agemane si Jaka Said. Oh coba arek sak patara, nggih. Ini Kanjeng Kanjeng. Kok bilang pengaduan kula menika rentah wonten ingkang setunggal rentah. Rutuh apa rutuh? Kanjeng. Yen to kowe ngagem-ageman sing kaya ngene iki, yen kowe ora tumindak barang kang nalisir, kaya-kaya ora bakal rutuh agemamu. Mong bae kowe duwe ageman gandeng lelakonmu sing kaya ngono ora becik, agemamu rutuh ora weruh. Jaka Said, yen kowe gelem nindakake sing kaya ngono, ateges kowe bakal nglingsemake asmane wong tuwa nggih. Nuwun sewu Kanjeng Rama, adipati welote. Sedaya panci kula akeni kok bila tumindak kula kula ingkang tumindak Kanjeng Rama. Awat kula. Kula mesaken kaliyan kula ing kutha Tuban. Liring kowe mesake karo kawula cilik. Awet ora kawula tansah kerasan ya karo ning panjenengan boten. Iki pasang dhumateng ora kawula. Kok iya panjenengan paring Orane
duweni panguwasa ana ing Tuban iki sapa? Kanjeng Rama Adipati. Ayo kowe ya wis ngerti yen to duwe sing duweni panguwasa iki Wiratirta. Ning ternyatane kowe mung atase mung anak. Kowe kok bakal nguliyai wong tuwek. Kowe tek cilik tak gedhekne ya. Ning bareng wis gedhe kowe bakal nguliyai wong tuwa. Pinter kowe timbangane ramamu. Kok inggih panjenengan sadar Kanjeng Rama. Sampun dipun lajengan tumindak ingkang kados Joko Said bebasan Sabdo Pandita Ratu ngendika sepisan ora kena wola-wali. Sebab aku sawijining Nalendra, sapa wae kang luput, aku kang bakal maringi pidana. Senajan to kowe isih putra, ning yen kowe luput, uga bakal tak maringi pidana. Joko Said ora patut yen kowe isih manggon ana ing kadipaten kene. Sebab kowe bakal ngelisemake karo asmaning wong tuwa. Ayo minggat Kanjeng Rama. Wah iya panjenengan mriki kula dhumateng ingkang putra Nadesa. Joko Said, Joko Said. Medal saking kadipaten panjenengan. Awit panjenengan yang sepatulosa. Ya. Kowe tawang-tawang tangis ana sak dengkuling Rama merga pun Rama supaya duweni welas asih utawa duweni kawelasan karo kowe. Senajan to sing kaya ngapa pun Rama ora bakal duweni kawelasan karo kowe sebab kowe duweni tumindak kang nalisir saka ing angger-angger. Sapa kang luput tetep bakal tak wene pidana. Joko Said caplak andeng-andeng bebasane yen manggone ora bener tetep tak cipres. Uga anak yen tumindake nalisir. Ayo minggat saka ing kadipaten. Kowe ing dina iki kudu oncat saka ing Kadipaten Tuban. Oncat apa ora? Minggat apa ora? Minggat ora? Ora usah pas pulang. Sejatining pun Rama ora bakal tega mentala nundung ananing si Joko Said. Ning gandeng si Joko Said bakal ngiling semake pun Rama dalah ibu. Kaya-kaya aku bakal tega karo si Joko Said. Mekaten to Kanjeng Rama. Ora apa-apa minggat bene, kelangan ndok sitok. Sesuk ngendok meneh. Romo ngaten ramane. Kula menika mesake pengen Said menika lho ramane. Gusti, sakniki Kakang Patin Said napa jenengan mboten lingsem. Sejatine aku dhewe wis mangerteni uga wis duweni rasa yen to putraku oncat saka ing kadipaten yen kadenangan para kawula cilik kaya-kaya aku bakal lingsem. Ning gandeng si Joko Said windake wis nalingsir saka ing angger-angger kaya-kaya pun Rama wis ora betah maneh.
dikunjung datang arep-arep kanjenengan Kanjeng Rama. Wis ndak tampa ora liwat puja pangestunipun Rama wae tapanono ya. Inggih kula kami kanthi astung kalih Kanjeng Rama. Nuwun sewu saderengipun Kanjeng Rama kaliyan Ibu. Kula namung badhe tanget. Kok kula mau kadosten mirsantanipun Kang Mas Raden Said Kanjeng Rama. Ayo mentas wae Kang Masmu Raden Said sowan. Ning iki mang mentas wae pamit karo pun Rama pik menawa Kang Masmu si Raden Said bakal olah gegladen ana ing sak njabaning Kadipaten Tuban kene, Nger. Menawi mekaten, menapa panjenengan Kang Kanjeng kok mboten bali kula ta Kanjeng Rama? Ayo ora usah. Wong Kang Masmu iki pamit gegladen wae kok lak ya dilu. Mane lak ya bali to. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Ya Rasa Wulan. Senasa panjenengan menika ngendika kados ngoten, tapi kula nggih mangertosi sejatosipun wonten menapa ingkang dados sekabur Kang Mas Raden Said medal saking griya menika. Rasa Wulan. Senajan to tak alingana sing kaya ngapa, ora bakal yen kowe ora bakal merui, Nger. Tak jarwani, ya. Rasa Wulan, sejatine si Raden Said oncat saka ing Kadipaten mergo tak tundung kudu metu saka ing Kadipaten. Sebab tumindake Kang Masmu si Raden Said wis naliksir saka ing Angger-angger. Tumindak culika brandal ngecu lan sak pinunggalane, Nger. Ora liwat kowe wae areh ana ing Kadipaten, Nger. Kanjeng Rama kan Kanjeng Ibu. Ngapunten ingkang kathah saderengipun nggih. Tresna kula kaliyan Kang Mas Raden Said menika ageng sanget. Kaya-kaya mboten kenging penggang senaosa sak rambut Kanjeng Rama. Senajan to tresna, ning yen tumindake Kang Masmu kaya ngono mosok tetep bakal ndok tresnani wae. Inggih Kanjeng Rama. Nuwun sewu Kanjeng Ibu. Kenapa tidak Ibu nikati lampahe Kang Mas Raden Said? Kula dinten menika kula badhe nderek tuntukaken ora usah si Rasa Wulan. Kowe areh ana ing Kadipaten wae. Nger ngancani ibumu sapa sing mbiyantu ibumu kowe? Sabar, nuwun sewu Kanjeng Ibu. Kang Bab si Rasa Wulan saking abote karo Kang Mase si Raden Said. Sejatine Kakang Patih menawi kala kalih kala menika iki dilepat. Bab enten babasanipun anak polah popo sing kepradian. Enten pembahasan wong tuwa pawakan kendi kebak kecangking kodhong ugi kecangking. Nggih, boten sasemelang panjenengan kula aturi areh wonten ing Kadipaten Tuban mriki monggo sami gladi kalian para prajurit lan tantama wonten ing tlatah Tuban. Boten langkung kalian kerantos sak sawanipun si Joko Said monggo dipun rantos wonten ing sanggar pamujan kemawon. Boten langkung dipun dongaaken medalipun si Joko Said kalis ing sambikala.
metu saka Kadipaten Tuban. Mesisan gawe kanggone Raden Sari. Mula kepingin sabyantu marang para kawula kabeh ing tlatah Tuban. Yo kene Kanjeng Rama. Wis tega mentala menawa nundung aku. Aku sajenengan anak. Wulan. Kowe arep nanti diajeng. Ditangan boten panjenengan. Kok pilih panjenengan menika? Sing kandhep kula menika dados saipun panjenengan. Jangan kabeh tresna kalian kula. Kene menika panjenengan matur boten nyadari kula, Kang Mas. Rasulan. Aku duwe rasa tresna karo kowe. Awit kowe sadulurku, adikku. Rana manadip sing gak tresnane mung gejok. Menawa Rasulan, menawa dina iki kowe rasa nututi. Apa lakune Kang Mas Musa? Menawa dina iki Kanjeng Rama Adipati Waluwung Teta wis tega mentala nundung aku. Boten to, Kang Mas. Kok kenging menapa mawon kula sederek tombor sak tingkah lakunipun panjenengan, Kang Mas. Rasulan. Kowe rasa nderekake lakune Kakang Diajeng. Menawa Kakang ing dina iki wis ora kena cumandha ana Kadipaten, Kakang bakal metu sanjabane Kadipaten Tuban Diajeng. Kang Mas, jenengan kedah mangertos. Ageng sanget anggen tresna kula dhateng panjenengan. Aku ngerti Kanjeng Rasulan. Menawa kowe abot karo sadulurmu tuwa kowe Raden Sari. Ning yogi mesakake karo Kanjeng Ibu yen kowe nderekake karo Kang Mas Musa. Boten, Kang Mas. Kok menapa mawon kula boten badhe wangsul. Kula pokoke badhe ndaraken panjenengan. Oh kaya ngono. Iya. Nek kowe pancen abot-abote kepingin nderekne lakune Kakangmu Raden Sari. Aduh. Diajeng. Kok kaya ing dina iki krasa saya. Jenenge Kang Mas. Ayo padha lelayan ana sak ngisor wit. Kaya ning kono wae lho, Kang Mas. Sakjane aku ora tega mentala yen ninggalne kowe ning papan kene. Ning kepiye maneh? Dhewe atase wong wedok nganti melu lakune Kakang Raden Sari. Bulan mau menawa kanthi dalan iki aku kowe kudu pepisahan karo aku. Karya slamet ulah.
dadi janji prasetya nek riko. Aku ora bakal malih ning kadipaten. Ning dina iki riko bakal tak goleki. Iki apa sebabe anti awak dhewe koncat? Mbok menawa iki siji-sijining dalan kanggo nglunturake to nyadati adipati ana ing Kadipaten Tuban. Iya bener kan. Sing kapitung kaya Wilotirta. Wilwatirta. Heeh. Sebab ora ngepenakake apa sing dadi kekarepane. Akeh rakyat kawula alit sing soro tambah sangsara, sing sugih tambah sugih. Ha mula Kang, iki tumindake Wilotirta. Heeh. Apa? Ha mula awake dhewe iki nganti oncat gawe sareng ana ing alas Jatiwangi. Iki mbok menawa ana sapa wae sing liwat kene bakal dadi mongsone awake dhewe. Bener. Mung aja sembrono. Sing dimaksud akeh para sudagar sing asok londong pangarem-arem kadhe budal nang Kadipaten. Nanggone Kadipaten. Yen perlu dicegat dijaluk barang. Sapa wae sing liwat kene aja sampe luput saka jarahan. Iya. Sapa ketebang-ketebang. Bisa nak. Yo kene ngendek laku. Sebab apa nganti aku ngendek laku? Ngerti apa? Sebab ing tlatah Jatiwangi alas gung liwang-liwung sapa wae sing liwat kudu mandeg tanpa pamit karo aku bakal tak ulungake. Sadurunge aku karep takon karo kowe. Sapa sejatine kang dadi Asma? Aku Loko. Lah iki. Aku Jaya. Oh, Loko karo Jaya. Kon Loko karo Jaya. Iya yo. Aku tak liwat. Mung aku numpang liwat wae nang alas Jatiwangi kene. Dadi kowe arep liwat? Apa perlu nyang Kadipaten? Ora, aku ora perlu nang Kadipaten. Ora nyang Kadipaten. Kowe apa dadi sudagar? Ora. Ora. Sejolane karep ketinyangan. Wis sak paran-paran lakuku. Aku mung kepengin liwat ana ing alas Jatiwangi. Ateges lelono. Ngene. Oleh liwat ning syarate enek. Syarat-syarane ning apa, Loko? Nomor 1 kowe yen duwe donya brana wulungake marang aku, Loko antarane Jaya. Ning ora maringake, aja takon. Aja takon dosa kowe. Loko karo Jaya. Nek aku donya brana ora duwe. Ya ora. Sing atur kok ulungake marang kowe apa? Aku ora nggo donya brana. Dadi kowe ora nggawa donya brana. Lah nyang apa kowe tujuane liwat ana ning Jatiwangi? Aku setuju aku arep lono sak paran-paran anggenku mlaku. Nek ngono ateges Loko karo Jaya kuwi nganake mbrandal ngeci ana ing alas Jatiwangi kene. Ngene, Pancen bener. apa sebabnya nganti awakmu umpamane nggawa barang tak jaluk? Lewong liwat kene tanpa izin karo aku karo Kakang Luko iki enggak tak parengake. Loko Jaya. Prayana langgenmu tumindak ing culika. Mbrandal ngecu lan sapununggal. Aja mbok terusake.
Ora mbok terusake. Iki wis dadi sejalan karepku. Enak apa wong urip ning Kadipaten iki toban ngono. Nganti aku gawe sarang ana ing alas Jatiwangi. Mung beteki kepingin berandal ngeculan sak pitunggalan. Dadak kowe nuturi aku apa kepinteran kowe? Ateges aku ki pinter ora. Nek ngono kowe rasa rujuk karo tumindake Adipati Tuban. Ora sarujuk. Sarujuk banyak. Iya. Nganti aku gawe untran-untran nganti adeg padepokan ana ing alas Jatiwangi. Wis ngene. Wis preyana coba terusne tumindakmu sing ala kuwi, tumindak sing apik. Nek gelem aku enak kuwi, Rito. Mula saiki kowe bali wae timbang dadi molo. Lho kok Karjaya? Ya. Nek aku ora gelem bali, Lho. Nyidam Cilik tak larani gedhe kowe tak pateni. oh kaya ngono. Nek ngono tentok ing papan kene aku apa kowe sing bakal mati ning Alajati. Kanthi sarana iki ilang jenenge Jog Raden Said. Menawa aku gawe jeneng Jog Brandaloko Jaya.
barokah. Alhamdulillah wa syukurillah. Aku kepedhot dene kang kanthi keadaan sehat wal afiat tanpa nolangan apa-apa, tanpa nyandung resiko lan balak. Ya mung sing gedhe pangapurane dene aku ora bisa ngumpulake para wali utawa para sunan. Sebab Sunan Kudus, Sunan Muria, Sunan Madem lan Sunan iki wis tak lumpuhake ning nyatane ora ana sing teko. Kula kebeneran. Dene Magribi. Isine mung ngene. Aku tak kepingin takon karo dene. Kok menawa ing dina iki slirane bisa nyuriwidakake bab kahanan ing Kasunanan. Ngantos sapunika kula dereng manggih sinten ingkang dados jangkep Lamun ing rasane atiku bingung. Awit nganti dina saiki aku isih durung bisa nemokake pawongan kang bakal tak jumenengake wali songo kang tutup. Monggo aku wis metu sak jamane Kraton Kasultanan. Ngupadi pawongan kang sapa bakal dadi jangkepe wali songo kang tutup. lajeng kesanipun Kanjeng Sunan kados mergo ngene. Para wali wis tak jak mufakatan. Dhewe semoyo utawa ngomong arep digolekake para ulama, para ustaz lan para bupati. Nanging aku ora setuju. Mergo isine menungso iki ora padha. Apa musik zaman ora kena ditafsir nganggo ora kena diwawas nganggo mata, ora kena dicekel nganggo tangan. Menungso sing asale apik bisa dadi ala, sing asale ala uga bisa dadi apik. Ing pengangkah iki bakal golek jangkepe wali songo kang tinutup kang tak golekake saka Karang Pradesan. Saiki ayo tak padha andum gawe supaya kabeh kuwanti nemu gawe lan pikoleh guna slira tak kongkon metu ngupadi pawongan sing gelem dadi jangkepe wali songo minangka tintupe wali. Mergo apa? Yen ing kewalenan iki tetep 8 aku ora bisa ngrembakake agama Islam sing ana ing tanah Jawa. Ayane agama Islam iki ora gelem mlebu ning tanah Jawa. Yo dijajah agama liyane sing ora duweni tata basa lan tata krama. Mergo kula dhewe nyangking tasbih kaya ngene iki ya ora mung gunane kanggo pitungan tok ora. Dideleng saka ukarane wae wis seje. Jenenge tasbih saka tembung TASBIH. To duwene ateges takwa. Andap asor. Sopan kalawan bekti marang sapa wae pawongan sapa wae
saing kaya dene menungso ngajeni menungso. Insyaallah bakal hebat leluhur budine. Mula nganggo kancanganing lagu ora perlu suwe-suwe. Ayo sewang-sewangan. Dek ning alor kapan ae kepethuk pawongan kang gelem dijenengi wali wong saka kang dilutuk ayo dikonang kasultanan ayo la haula wala quwata illa billahil azim. Kok angel temen aku golek wali songo kanggo tinutuk. Nanging ora perlu aku bingung. Mbok menawa dina iki ulan iki tanggal iki jam iki wis wayahe aku oleh. Pawongan kang gelem didadekake wali songo minangka tutupe wali wong kang tinutuk. Rupane sapa iku? Wes, mandek aku.